Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Kula lan jenengan dinten menika derek syukur, bukti syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika kula lan panjenengan dicegaki Gusti Allah. Amin. Tiyang niku nek boten dicegaki Gusti Allah, lali kalih Gusti Allah. Jadi teng mriki iki alhamdulillah kula lan panjenengan pun dipilih kalih Allah Subhanahu wa taala. Makane eling dhateng Gusti iki kita syukuri. Ingkang nomor kalih, monggo kula lan panjenengan tansah bersolawat dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak yang saya hormati, Jibril itu nate ngendika dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, "Umatmu besok ketika lewat Siratal Mustaqim kok wedi kecemplung. Mongko piyambak kala wau nalika teng donya kok gelem maca selawat. Mungkin kula gendong lagi." Digendong kalih malaikat Jibril piyantun ingkang purun maos selawat. Monggo kita maos, mugi-mugi jenengan dapat pitulungan saking Allah Subhanahu wa taala. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Estu-estu yang ingkang mau sholawat itu dicukupi rezeki. Nyatane iki nembe sholawat ping kalih yo kenake. Nggih kalih di sandi kota mau saya Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-'azizur rahim. Monggo doain. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Monggo disandi Pak, mau yasin pun abang nggih kesel. Monggo di perhatikan. Iki mungkin bisa coba. Kesan kula boten kecilan. Bapak-bapak, Ibu ingkang kula hormati, kula panjenengan itu kata-kata syukur. Kula tak cerita dengan kalih sahabat, kula tak cerita. Mungkin badhe panjenengan. Bapak kula itu PNS. Punya anak 6, kula yang terakhir. Saya umur 3 tahun, Bapak saya sudah meninggal, yang tertua masih SMA. Pun situ. Sampai saya punya anak, gajinya bapak kula sing sampun sedo tasih saged nguripi, Pak. Makanya jenengan bersyukur dari puisi nek iso aja nganti dipecat. Soalnya estu moro tuwa kowe iku pertama. Garwane terus yang moro tuwa wedok iku ibu kula. Dugi sakniki, Pak. Anak kula terus untuk jatah. Padahal bapak kula sampun sedo. Makanya bapak-bapak bersyukur. Ibu-ibu yang bersyukur duwe garwa polisi ampun diseneni mawon stroke repot. Rumakno rumakno. Oke, wong itu niku gawan bayi Pak niku. Udah. Buat ini udah ini sahabat kula niku bareng ngene kondang Pak, dijaki kondang. Teko omah nggih teng wayate padha ae. Nggih, bersyukur di PNS Pak. Niki tumut kula wonten kanthi SMA kula. Dados kepala sekolah. Lho ngeten iki. Disyukuri teman-teman, kathah teng jaba niku kok pengen dadi polisi, direwangi gadungan. Nggih kok. Saking senenge kula niku alhamdulillah Pak. Pengen dadi polisi niku. Namun sepele Pak. Weruh piyantun nang kok SD niku weruh Pak polisi niku lho. Nyabrake niku Pak. Mbah bahagia. Saged nyenengke iya. Dan alhamdulillah dikabul Gusti Allah walaupun ora dadi polisi ning cedhak-cedhak kalih polisi ini kula syukuri saestu. Bapak Ibu ingkang hormati, tema kali ini kula ngambil tema piyantun-piyantun ingkang disenengi kalih Gusti Allah. Seneng niku kathah Pak. Ada sing seneng pendem, seneng wedok, seneng judi online, itu seneng. Tapi sing paling sae iku disenengi Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan mriki termasuk golongan sing disenengi kali Gusti Allah. Nek mboten disenengi Gusti Allah mboten tengah jenengan mboten enten. Nyatane nggih ken juga ken pengajian iki disyukuri. Tapi mungkin nek kula panjenengan dhewe sana gak arep teko insyaallah dikabulke Pak. Dilalah neng arep teko bali itu. Akhirnya Allah dawuh ngeten. Wonten surat Al-Ankabut, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa 'amilus sholihat la nubawwi'annahum minal jannah ghurafan tajri min tahtihal anhar khalidina fiha ni'ma ajrul amilin. Orang-orang yang beriman dan beramal soleh benar-benar akan ditempatkan mereka pada tempat tinggal yang mulia di surga. Mengalir di bawahnya sungai-sungai dan mereka kekal di dalamnya. Itulah sebaik-baik balasan bagi orang-orang yang beramal. Jadi Bapak Ibu yang hormati, kula lan panjenengan asal aku pengen mlebu swarga, asal mawon cita-cita nggih. Ya, padahal nek tambah mereka malah kadang-kadang bojo ayu, sugih, mati mlebu surga mereka salah. Asal lah cita-cita boleh, tapi boten cukup namun kepingin kudu disertai dengan amal soleh. Bapak-bapak yang hormati, sebetulnya di kantor ini penuh amal soleh. Saestu Pak, cobi nggih kados kula critake wae. Jenengan nyabrang lari-lari. Akhirnya selamat, iso sekolah, iso dadi Pak Polisi, niku amal jariah Pak. Yang terus mengalir. Napa wong golek sih Pak? Entuk atine seneng, dia bekerja dengan bahagia. Tenang ya Pak Polisi, seneng Pak. Bahagia. Akhirnya bisa mencukupi anak dan istri dengan itu amal jariah. Ada Pak. Istri saya tuh waktu PNS juga itu SKCK sini. Goro-goro SKCK sini akhirnya jadi guru, jadi kepala sekolah, gajinya bisa untuk menghidupi anak. Ini amal jariah Pak. Kalau pikir jawabannya kan ketiga Pak. Kalau lagi waktu SKCK Pak. Akhirnya kalau tidak dapat gaji Pak. Dan ini kan ijazah ke Pak Polisi. Lalu itu bikin kok. Makanya kita syukuri dan kita niati beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak yang saya hormati, yang pertama sahabat itu takut dekat-dekat. Ya Rasulullah, amalan sing bisa ninggal Gusti Allah niku napa? Ingkang sepindah as-sholatu ala waktu. Intinya sholat. Uga kusuk boten masalah. Sing penting sholat. Nek pahala ku tergantung kekhusyukan. Kekhusyukan. Makanya luwih aman itu jamaah. Sholat itu kuncinya swarga itu pun harga mati. Makanya kalau mergo wayang wong sing gak gelem sholat niku termasuk. Seperti sakit ngeten iki lho. Ini ndase lah. Remuk, remuk. Masih di foto masih. Enggak. Kalau dilakukan kayak itu. Lanjut sih, foto lanjut. Jadi itu dari perintah polisi. Mungkin kalau bertanya Janoko. Nah ini mas, Janoko ini simbol. Janoko itu jana tukang, jana suwargo. Makanya Janoko itu wajahnya menunggu itu anggap asor. Anggap asor, yang petang itu salah tunggu tidak. Jadi nek dipisui ya salah langsung disuruh. Ya sabar sih. Kalau ini dunia Pak Guru ya sabar sih. Sabar sih apa permasalahan ini jangan bahkan lain-lain orang ini. Ini orang biasanya kerja sama saya terus sakit. Ulang tahun pengajian kota Mantingan itu mungkin tanggal 16 November kalau nggak lakon sengkul itu berapa? Ini jenengan pikiran oposisi. Ini Pak. Ingkang sepindah monggo kula mungkin joko sholat. Jenengan ngamal apa mboten kaki Pak, mboten sholat. Tapi sholat itu kuncine. Ingkang nomor kalih Bapak kula hormati. Sahabat itu kanker. Amalan sing disenengi Gusti Allah itu gampang dilebokne surga niku napa? Birrul walidain. Nah iki Pak. Kula lan panjenengan ngucap imang eling-eling. Nalika tesih teng kandunganku bapak ibu wis geger. Golek bidan acara tilkepan. Kawit kandungan pun di gede sekolahke nek lanang disunatke dadekke pegawe ra di rumah digaweke omah. Dol salah dol tegal. Lah iki lho selama kula lan panjenengan tesih berbakti dhateng tiyang sepuh birrul walidain kala wau insyaallah omah tanggane jarang coklat. Nek padu niku biasa Pak, omah-omah kok gak tau padu iki gak normal. Ya sok-sok akeh aseme ya sok-sok akeh barang. Ini aja akeh-akeh barang. Dadi kok birrul walidain itu nek boten dongane kula lan panjenengan saking tiyang sepuh dari kantenan dados ngeten iki. Maka Rasulullah tidak ngeten. Bejo-bejone tiyang niku nek tesih gadah tiyang sepuh niku ditiliki. Namung ditiliki. Pak, Bu, pun dahar Pak. Wis ane ngopo to? Aku tekok tok. Ngoten iku ganjarane munggah ngaji. Lah kula sering ngoten niku. Gara-gara tengok ngoten niku lho, kalau yo ene gula, kon go. Kon go. Orang tua mungkin jadi paling kubah. Akhirnya kula itu kesepakatan sama istri kula. Pokoknya ibu enak rene, butuh duit, golek. Aja mulih nganggur. Ngoten Pak, kok ora iso disemayani. Engko sore napa? Napa sebab niku mungkin yo balik ten kula lan panjenengan kok ora wis anake enak. Lah nek niku ganjarane gede dijamin oleh Allah birrul walidain masuk surga. Bapak-bapak yang saya hormati, enten bedane bapak-bapak lan ibu-ibu. Nek ridane wong wedok niku tergantung ridane sing kakung. Nek ridone sing kakung tergantung ridone tiyang sepuh. Mula aja ngantek enteng kata-kata wong lanang wedi karo wong Wong wedok. Masuk orang jenengan. Jadi yang putri itu dijak ngaji, Pak. Dadi kesane ngerti wong tuane sing lanang dugi niku kudu dihormati. Nek perlu ditawar. Keperluane niku mungkin dadosaken kula lan panjenengan saged mlebu swarga. Nah, sebagai orang tua, bapak-bapak yang hormati, kadang-kadang itu kula lan panjenengan kadang-kadang anak nakal. Iku ditutup, anak nakal itu mboten kurang tutukan, Pak. Ternyata nopo? Ridhone Allah tergantung ridhane tiyang sepuh. Berarti nopo anak nakal itu kudu dimaafke. Tak ngapura nggih, mang eling-eling apike. Anak itu dieling-eling apike itu nyenengke, Pak. Akhirnya wong tua ridho, Gusti Allah mungkin nurunke ridho, akhirnya bocah itu sesuai dalam, Pak. Tapi nek ditutup ya senene ini enggak, Pak. Kasih ini enggak, Pak. Masyarakat sendiri kalau enggak ya bahaya. Mulai-mulai. Jadi biru balik. Makanya Bapak Ibu nggak hormati. Ingkang nomor 3 niku jihad fisabilillah. Nah ini jihad ini saya tak kangge kula lan jenengan. Butuhe tumindak sae ning dalane Gusti Allah. Aja turu sore kaki ana dewa lalang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabarna remo. Monggo dicekai, Pak. Turi turi putih ditandur ing kebon agung. Turi turi putih ditandur ing kebon agung. Macreret dipun nyemplung gemlundung kembange apa mbok ira mbok ira mbok ira kembange apa. Bapak Ibu nggak hormati, jadi derek-derek gawe wariso. Ternyata yang Jawa niku nek dinasihati kangge kembangan-kembangan iku saged nyengkel. Contoh, Pak. Nek dayuhe teko niku lagi nggih, dayuhe jerenge klosone tambalen jagae pakake asuhe mati kok. Lho ternyata, Pak, dengan perkembangan zaman iku saiki kangge, Pak. KTP, kok. Gitu, Pak. Lho ternyata ngoten niku solusi, Pak. Enak tamune teko ya dicepaki ganti kursi apik jerene kloso. Nek klosone jebol ditambah jadah ini kok ya ditutup dengan yang lain, dengan perkataan yang apik, suguhan sing apik. Sing apik, Pak. Mambul pakane asu ae. Mati-mati nek keleke kali banjir, Pak. Niku ngoten niku, lungguh mawon didelak kok sluku-sluku. Batoke sirama oleh-oleh. Ya nggih. Lah turi-turi putih iki nggih, kados kula panjenengan, sok ben mesti Bapak Tuhan yang hormati kula tak tahu. Kula lan panjenengan iku saya tuwek niku saya apik apa saya elek? Nek kemaki iso, tapi fisiknya saya suwe saya elek lah. Arep muni iso ganteng mboten mungkin, wong rompong kok. Kados barang, Pak. Barang niku nek anyar, klambi anyar iku jagong, gak rusak. Suwe-suwe nek rusak dadi amoh, ana amoh kanggo lap. Sepeda motor nek ngoten, Pak, anyar iku dilapi tumbas, suwe-suwe yang nggo ngarit, nggo medos. Lah, tiyang itu biasanya suwe-suwe tambah elek, nek wis elek dibuang. Cuma bahasanya agama itu boten dibuang, Pak, dimakamke. Nyatanya ke kuburan jadi tidak. Mungkin, Pak. Nah, alhamdulillah kula panjenengan enten sing purun nampa. Sinten? Allah Subhanahu wa Taala. Geblundung ning kebun agung, tanduran lah gandeng sing ditandur manungsa dikalahke kebune kebun agung, tukul. Wohe panen, kembange apa? Tiyang iku yang dinilai akhirnya, Pak. Sedane, Pak. Kembange apa? Tak saged dadi kembang ingkang sae, Pak. Diceritakne yo dilungokke penak. Diceritake anak-anak nggih penak. Apa panjenengan dadi polisi itu sorotan masyarakat, nek iso kembange apa? Gitu, Pak. Oh, apik, soleh. Iku wong tuwa itu cerita kancane saged nyritake. Pak Kapal Sindan iki jantune meneng, anteng, soleh. Lho, sing ceritane. Mergo kok kenal. Kanca wae wani nyritake mergo punya kembange apa, ceritane apa, nggih cerita, Pak. Urip iki nggih cerita, Pak. Tiyang itu yang penting akhirnya. Contohnya kalau tukang foto, Pak. Nek jenengan pas semangat di foto ya mana? Ya wis. Ini kembangnya apa? Makanya kalau panjenengan kalih Gusti Allah niku kan ngaji, Pak. Karepe Gusti Allah niku kula lan panjenengan ben dadi wong sing apik. Wong sing apik niku saged bedake bener kalih salah. Engko nek wis apik kalih Gusti Allah dilebokke surga. Ngoten lho, Pak. Jadi enten acara ngeten niku kula melok seneng, melok bersyukur. Direwangi ngeten iki mawon lho, Pak. Isih ning jaba sing ora karo-karo. Boten lanang boten wedok padha wae. Niku pun direwangi ngeten iki. Napa malih boten sama sekali. Makanya nek teng ati kok moro-moro nyut kelingan Gusti Allah, jenengan alhamdulillah aku dicedhaki kalih Gusti. Dan iku mantus napa napa wudu, napa Fatihah, napa sedekah. Jihad fisabilillah. Kanjeng Nabi niku seneng nek enten piyambak sing purun sedekah. Lah, ten swarga niku enten bangunan, Pak. Nabi niku pas lewat ngoten enten rumah dibangun kalih malaikat-malaikat. Lah, lajeng malaikat Jibril tanglet, niku napa ya? Nabi itu tanglet malaikat Jibril. Niku napa niku? Iki kawulamu sing nang donya gelem sedekah. Sedekah tentu mungkin malaikat tidak melongo. Nek sedekah mandek, tukange ya mandek. Luwih-luwih, Bapak kula hormati, kula niku nek pengajian teng pundi-pundi. Senin iki kula beto Bali. Delok kirmah ya ora apa-apa, pancen yo kirmah. Niku lho nderek dawuh Kanjeng Nabi, Pak. Sapa wonge wong lanang kok lunga mulih nggawa jajan nyenengke anak, Pak. Mbah kuwi anake dhewe, mbah anake wong liya. Iku mungkin ten surga didamelke rumah namipun Darul Farah. Rumah yang indah kanggo wong-wong nalika teng donya nyenengke bocah cilik. Mbah anake dhewe, mbah anake tiyang sanes. Lho, Pak, ngeten iki lho. Nek jenengan gak ngono apa, Pak, wong niku kebiasaan. Ngoten niku nek panitia ngerti niku diberkati. Yae. Yae, Pak. Ya kantun 5 menit. Jadi niki, Pak, monggo lah, Pak. Sing penting gawe jeneng sae, Pak. Gawe jeneng sae. Gawe lakon urip sing sae. Dan itu tergantung panjenengan karena punya napa niku bidang sendiri-sendiri. Engko nek sedo, Pak. Kula niku gadah kanca, Pak. Wah, wong nalika teng donya niku kereng sakon niku lho berarti boten cuma didoni. Wong yo jualan akan mati ngoten niku. Kan cerita elek. Dan satu kok dadi yang sae, kabeh padha seneng, dicintani itu pantes. Sebab wonten piyantun iki ngantek eleke niku ngantek boten pantes dicintani. Nah, niki lho. Jadi alhamdulillah niki acara-acara sae monggo disupport, pokoknya diniati. Nek Kemis pokoknya diniati mawon. Syukur-syukur napa niku sing hal yang nanti mengganggu niku diilangi. Sing penting iki Kemis aku sholat duha, enten siraman rohani. Makanya enten siraman rohani niku ngeten, Pak. Ati niku kaya beras. Ati niku kaya tanduran. Ini terakhir gitu. Tanduran pari mesti tukul suket. Sampai ini tukul suket. Nah, tugas kula niku nyabuti suket. Nek sukete gak dicabuti, mungkin parine kalah karo suket. Jadi ngeten ini termasuk nyabuti suket. Niku nyata. Nyatanya temen ini kan ngaji, Pak. Makanya udah sinten warung itu pun mulai ngrasani koncone, ngrasani sinten ngoten niku. Lah iki kan mboten. Dadi punya bukti. Sebenarnya kok nak kumat neh ya kok Kemis ngajine. Nah ini ngoten. Lah napa ati niku nek ibaratnya diparingi teh, Pak. Niku nek disok tetep teh, diparingi kopi, nek disok tetep kopi. Lah niku dikocor banyu putih. Kocor terus mungkin suwe-suwe teh niku warnane ilang dadi putih. Jadi kalau panjenengan nek sering siraman rohani, insya Allah niku mungkin Allah nurunke cahaya. 3 HP, 3 HP. Tapi mungkin akhir tunggu. Koyoke rumah, Pak. Rumah niku nek reger niku tikose moro, Pak. Tikose dikrusak, ning gandeng omahe reget, ya tikose kok moro. Moro melih. Tapi nek atine wis resik, omahe wis resik, tikus boten moro. Iki saking kawula kemawon wis sak kena ilang. Jam 09.00 kurang seberapa. Nek bangun lagi. Nggih. Kula nggawa wayang namung setugel, mergo wektune nggih setugel. Biasanya kan kalau untuk kakak ya sakitnya namung menghibur ketemu panjenengan sedaya, nek enten prekune nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arep Pak Yai mau minta.